ready lagi Mas, pipet ruangan bahan dari ACP. Kayak apa Mbak barang iki? Barangnya kayak ngene iki ya Mas. Oh iki gede Iki ya. ukurane Piro iki? panjangnya 200, tingginya 190. Hargane piro Mbak iki? Regane 4.500.000 Mas. Jajal delok jerone Mbak, sepilo kayak piye iki? Iki Mas, jerone kayak ngene iki. Oh, sap-sapan Iki ya. ada Heeh, sap-sapan, kowandel ya kocone. udah pakai lampu 4. Oh, heeh. Sing ngisor iki? Sing ngisor iki ya Laci to iki? digawe laci Oh to iya, Mas, gawe wombo tempat lacine. apa iki bisa. Heeh. Lah sing tengah iki? Sing tengah iki Lawang. digawe tempat Nggih TV iso iki TV ya. engko ya iso Mas. Oke, lah sing pintune bawah iki Mbak delok. Pintune bawah ya kayak ngene gitu Mas. Oh, heeh. Sana rodane iki ya. Ada rodanya juga. Minta request kok iso Mas. Engko custom model ukuran iso Mbak. Bisa no. Jadi barang sakmene gede niki nek ngetore ning area Sidoarjo kono kira-kira Mbak. 0 Mas. Gratis ongkire ning dia iki. Jawa Timur, Jawa Tengah, Cilacap, Madura, Jogja, engko tak kasih free ongkir Mas. Lah cara pesene piye iki kira-kira? Cara pesene wi digoleki ning TikTok jenenge Najwa Mebel Madiun, diklik di ACC admin. Oke. Pipet partisi 4.500.000.